Kulo niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kulo sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim urus. Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah kulo niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam Bang. Kabeh kiai iku rasopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato nerangno salah Nabi Adam. Iku ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga udo. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen mbok critakno napa salah. Melan rada kualat kok critakno napa salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten ada. Kitab niki saking kitab Tafsir Tobari niki kula sinaoni amdan mboten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Wong piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tobari. Dados ngeten nggih kula crita niki kita niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Biasa rasi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo hupi yo malaikat, bonyek yo kena, orang nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo no kacau. Sama rata protes pulau, Gus malaikat barani kacau, yo rara ilmu ni, soalnya ngono, soalnya malaikat. Allah ni udah ada keputusan teng langit, tapi itu, nah Adam nu saking lemah nu bahasa Arab tinin. Ini ku saged disifati lazim, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen ku lemah sing kita tempati. Niki rumono tenan nggih sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi badhe diciduk di bekem Jibril di pendet jari bumi a'udzubillahi minka aku manggon bumi dikersakno Allah kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi njupuk aku Jibril balik bareng ditakoki pangeran Jibril aku kok balik niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan lha kula terus rawani nyuwun perlindungan apa jenengan Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet muni auzubillahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nah, jasadku ora oleh kok kurangi. Fisikku ora oleh kok kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya ora entuk tanah Kel. Ini nyuwun bawur so jenengan kula ya rawani. Dadi intine malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah itu ban mungkar nakir kena gertak. Ya aku kaulane Allah nek kok siksa iku tenan ta. Mau tak latih. Mesti kalau kita ben duwe nyali ngadi malaikat ben apa? Nyali. Lah malaikat karo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel. Jangan populer, balam Israel itu populer. Jupukno tanah Israel ning bumi. Barang bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi aku lu ya a'udzubillah dikongkon kok gak kasil lha ora nek malakul maut iku mari perkara tenan dadi Jibril itu digertak Allah wedi Mikail digertak Allah
Wedi lho bareng malaikat mati digertak bumi auzubillahi minka dari malakul mati. Aku lho auzubillah dikongkon kok gak kasih. Tetep ae dijupuk lho. Lah apa ya menengahe bener lho. Berarti ya. Malah wong kok ora ono isi, ati goblok-gobloke wong Jibril diutus ya nurut tapi separo kan. Lho separo to nurut medun gak kasih uga lemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh itu mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kulo sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir be. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi, kue ilmu ini mau separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadilah iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lah ini pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni? Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim, wong dolim mentak. Ki pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik ya dene etika gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan lha kula terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi ini a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih deh, karena nggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril kayak pas ngaji gak gitu. Toruhen pas marat dijabut jasa akhir saat itu. Kok pas mangan, loh marah karang mangan kita pakai itu kan gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati buatan apa? Jibril. Orang urusan, akhirnya buatan apa? Orang urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada ijtihad. Ijtihad ini sah. Mulane lewat ngaji niki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah. Sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Aku sing ngerti masalah itu. Ngerti napa? Masalah. Kulo nyetak niati tobat ben Nabi Adam, wong kok nyalano sinten Nabi Adam. Ini sanggep sawalan ben Nabi Adam, bagi sawalan ben sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken ya. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran raininya. Ini bantah ataj'alu fiha mayyusidu biasidu. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus ini kalau wajah, ini kalau tulis tentang fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Dia tentang kopi yang tentang pikir, ini tulisan tangan pulau. Ini Imam Tobari jelas-jelas nafsiri. Alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat mriku boten Jibril, boten sinten
Mikael, bukan malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud sing sinten? Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong babaku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing sisa mawat. Niki jelas kita takbire alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lahum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji ini. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan danten tak mangan sayur, mangan daging. Engkau sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik udah diakeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan dari mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, gini ku saking nopo lemah. Sebab itu buat sampean alim borak itu iman, nak dialek ambek tanahku mungkin, dialek ambek watu gitu, mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan nopo? Tanah. Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini orang iso. Nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug jupuk bumi tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok roh ya beboko mungkar. Aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lani kulon jorok jengben ketemu malam tak takut, lu bisa nekat tetep wani ubi dari alasannya. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatanya kalah kan, bumi terus menengah kan. Podo-podo aku auzubillah. Lah ini penting kalau aturan. Mohon walhasil akhirnya Adam digawe, bareng digawe, ya digawe be pangeran di baro 40 tahun itu nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 nopo? Lha iki dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti diburi. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tepenteng wong bolong kabeh. Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf. Bentuk takbir qadi ora roh jare kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampu iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ra iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nah, manusa sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh.
diparingi ilmu ada terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rumono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih, kok kon sujud ambek ibasarin kholak otahu min solsolim min hamaim wis sangka lemah bolong mambu gak kanggo. Jadi wis ketok setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marai dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne sudah sifati min solsolim min hamaim mas. Mergo dekne tau jajak. Bareng tenan dek pangeran lemah sing de sifat ada rongganya tadi. Nirono. Sebab itu manusia itu masih sawangannya rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Nanti kan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama nih teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fakhiden, pangkale paha. Nggih pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis tambah seneng. Wong rong dadi wis berdigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi agar ketok sikilem mati. Lha iku pengeran. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengeran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Nah, sampai tak kelegut ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa das tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh tok staf. Gak ana kemungkinan sale Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan bisa kita apa? Awak. Kita awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril jannah. Terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Kene iki rumono tenan. Iblis tambah pede. Bareng iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh takdir, gini begini kalau roh takdir. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat raiso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam itu mulai hatal qas'a. Jenenge mangkok wae diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur bareng sing film ngono. Ngono diwarai KPU Mahkamah Konstitusi bareng. Semoga diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak diubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun ablasa yublisu iblis maknane napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat itu ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus sangka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbang.
Nah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krono amal, tapi krono ilmu. Ini kalau mau tentang kitab-kitab ini ngeten, ini ruang tenan kita, sing sampean ora pati alim, ben kepengen alim. Nah wis kadung alim yo ben tambah alim. Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik, karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran, itu sing liwat gede ning bumi kok. Adam saja kok, niku dinosaurus gitu. Sing sitoke kok gajah. Sing cilik kok tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Sadiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu, Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Jadi sungai yo ora roh, segara yo ora roh, iwak teri yo ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus dari ini pangeran, dewe pangeran ning malaikat. Wong jenenge ora roh. Ya berarti ora kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin? Wong jenenge ora roh. Kebutuhane ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine ge roh polane, roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat itu para tenan jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh iku wong lanang, butuh rabi pegatan lan rabine ora roh. Lah nak ada roh, oh niku lanangan mesti butuh itu. Nah elek untuk elek butuh ya. Ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifatullah ku piye wong kebutuhane wong iku? Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin iku mergo ora roh. Agar ora roh iku wis gagal. Mbok khusyuk sudah langit gergak ngalim aja serasa dadi ulama Islam. Bisa dadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pak, ora roh apa pak. Yang gua ada tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pak, dunia itu rusak terus. Perkara ini kagian maksiat. Jadi maksiat itu sopo. Rencana rusak bumi, rencana lo pangeran, panjang mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lalu ulama kan orang maksiat kok tenang-tenangnya sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu paling enggak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh bener. Jika Jibril kongkon yang nurut separuh, bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah, bareng bumi istiadat billah. A'udzubillahi minka digertak niku tenan mungkin. Jibril lah ora cukup. Niku nyun baru jenengan. Niku pengapesan niku lho. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael yang nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israel itu ora tau ijtihad, lha sing ora tau ngaji di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil ora tau ijtihad. Dan biasanya sing rapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus karena ora tau nopo. Ora tau nopo.